nek kok urung payu blas iki ya. Cila. Ya Allah, ya ini kok urung payu gara-gara gosip daging sapi kena PMK. Ya Allah. Kok ngena sih heran pikiranku. Payu plus ya ini ki. Gara gosip daging sapi kena penyakit PMK. Ya Allah, kok ngena sih heran pikiranku. Cila. Piye kare kuwi? Wis tak tulit-tulit kok mau gak ndan tuku. Aku gak pengen tuku tarik kuwi. Enak wih, jangan ke Bang Kates. Sopo kek kau kenal? Loh, Mbak Diana. Tum, ati Randy. Suwi gak ketemu, piye kabarmu Mbak? Alhamdulillah, aku baik. Lah sampean ngono penampilannya kok kayak golek rasaan lho. Golek rasaan piye? Iki penampilan luarku tok, sampean gak aro penampilan dalamku. Buktine kowe kayak bakal rasaan, kowe golek rasaan lho. Iki mek kerjaan sampinganku iki, Mbak. Asal kekayaanmu nendi budone aku kae. Habis aku ki mau, Mbak, mau ning duwe. Tak tolak sampean. Masa suwa belum dah. Ya wes lek gak percaya ayo melaku. Sampean ngerti, Mbak? Sawah iki dinyang saem rata kek. Saem gak mbok kekne te mbok kekne sak pira? Enak nek sing ngenyang rong M gak tak kekne. Rong M gak mbok kekne, ate mbok kekne sapa? Wong aku ya entuk koyo ngono tak kirim ke kaji. Jangankan rong M, 100 M pun gak tak kekne. Bukane aku sombong, terane aku wis koyo ngene iki. Enggak ono ora sombong. Lah, nyapa jajal ngono kuwi? Larang barang gak bodol. Sampeyan ngerti, Mbak, nyapa kok gak tak kene semono? Lah nyapa jajal aku pengen roh. Iki sawahe wong, regane gak tak kene. Lak Mas ki larang gak tak kene iki polai sawahe wong. Make payu lanang ora tak kene iki mergane Mbak. Jelas ae wong sawahe wong kok atuh pengen dipenjara apa piye? Gemblong ae trewe iki edan ra waras-waras tejane. Edan wae. Ya apa salah aku lek ngomong kotrane.